Apa
Aturan nanggap. Selamat malam. Ayo, Iya, os. iya. Wayahe kandongan yo Mas yo. Oh iya. Oh ya, os, ono kancane.
Ya genten kancane. Wong telu ki enteng kok. Ya. Bu ya. Os. Ha e ha e ha e ha e ha e Bu ya. Ha o ya Bu ya. Os. Tepuk tangan untuk Andes, bujang ganongnya. Oh ya. Oh ya, ya, ya. Ha-o, ya, e-o. Oh ya, ha-o. He-o, he-o. Ha-o, ha-o. He-o, he-o. He-o, lo-lo. Oh ya. Ya, e-o. He-ya. Os. Andes mau dikeploki, jajal saiki komet keploki ora? Oh ya. Ya oh ya. Os. Ho e ho e ho e ho e Oh ya. Ya oh ya ya. Ha e o. He ya ha o he a ha o lo lo ya ya e o ya os piye met kancane genti met ya ho ya ya e o ho ya os ho e ho e ho e ho e ho ya ha e o ho ya os luar biasa. Tepuk tangan untuk bujang ganongnya. Ah, piye des Hopse. Iyo, wayahe. Iki mau dene wong loro apa wong telu, Des? Wong loro. Tekan kalangan kok jadi wong telu. Ayo. Mas klebon setan apa to? Coplak cabuk. Ayo salam sik, Met, ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Morning gundulmu. Good night. Nenen. Atane. Ya, didongake masyarakat ini. Masyarakat endi? Ayo. Budi. Sedang mulya. Nggih. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Nggih, tentrem ayem. Gemari palo jinawi. Nggih. Wis ben wonten seblet. Kandur kono Des. Awak dhewe iki ndek bola. Endi? Lah kuwi baru ngerti abang. Sek dul. Kangen nonton beling rene ya dadak beling. Iya member Des. Lumayan. Mriki. Rada kepenak. Perkenalkan namanya sinten? Madalen. Nggih. Dari mana? Dari mana? Luka. Amerika? Oh. Apa? Nendu menesba. Mau dudule. Ayo.
Apa? Ngomongin belum. Buka. Ya, jikur ono apa? Ora jelas kowe, Mas. Oh, dikucu rambut kok esas guyu. Lah iso. Rambut. Bosone ora ngerti aku. Awak dhewe alhamdulillah, Mat. Niki acarane napa? Acarane layang-layang. Layang-layang. Lho kelap-kelip kene. Ulang tahun. Ulang tahun barang. Hah? Lho, ulang tahun barang. Ulang tahun, nggih. Kowe happy birthday to you. Happy birthday to you. Sehat selalu lancar segini pokoke panjang umur kowe. Mbah maju ngono lancar ngono. Iya, Ngono kabeh. iki layaran wae udah Di mentrat kae. kayak lampu. Kok iso kelip-kelip. Lah jenenge lampu. Bintang kecil di langit yang menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi. Engkau tempat kau berada. Ayo lan hayang. Aku mari-mari malih goblok aku. Ayo. Ngomong karo kene iso translate. Ora apa-apa, awak Ora dhewe apa-apa. kala-kala ora Luar apa-apa biasa. wedok tok wis Heeh. digandrung dhewek. Heeh. Wong lanang barang ngene. Ampun. Ayo copot sik. Pedange, marep Apa? kono. Ayo. Rono. Milu, marono. Wong lanang. Lanang awak dhewe, marep kono, marep kono. Marep rono. Marep kono. Baris. Garis po. Baris. Hah? Baris. Lanang ra apa-apa. Baris, heeh. Marep kono. Aja pedang-pedangan, Geng. Ayo, kowe Marep marep rono, kono. marep rono, marep rono, marep rono. Kowe lho. Marep rono. Playu kepake kebon kono. Ayo marep Aja, kono. marep rono. Iya, kok. Iya. Iki nek padha lanange sebutal gatot. Innallaha Ya, ma'asabirin. marep kono. Ya marep rono, marep. Toto. Ya, jigur andanan angel. Ayo. Arep ono. Ayo lho. Ben telek iki kandanane angel ae. PBB. Ayo. Baris berbaris. Marep kono ae. Marep kono, Wo. Marep kono. Ya wis, anteng. Untune toke kabeh. Iya, ayo cukup aku sing mrongo jangkrike cerewet. Marep rono. Ra trimo. Kon kete untu. Ayo, Yo. baris. Heeh. Yo. Yo. Manuke dicekel, dada mabur. As. Heeh. Oke, bantu ngarep. Piye kon ngobrol apa piye? Ora, wis Apa? nurut aku. Iya. Ngene, kowe marep kono. Baik. Rene geser rene lho, gupak telek rono kuwi. Wis katro enteng bener. Ayo, Rono. Ayo. Malah jadi banci to kowe. Kene. Set. Oh, marep kono. Wah, persiapan. Ya. Baik, yang satu ini dengan penampilan kita semuanya. Tentunya yang pakai baju biru, tentunya ada pakai baju merah yang ada gendeng sekali. Tentunya saya sudah menyanyikan sebuah lagunya. Cerewet, ngarep kono MC-ne kene. So rasah ngeyel. Kidul kae apa manobala dewa. Pakanane apa onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama. Ben supaya urip tanpa bisa mulya. Kidul kae apa manobala dewa. Pakanane apa onde Jawa. Ayo ora kanca taat ning agama. Ben supaya urip tanpa mulya. Hop. Sing buri marak. Dadi. Pakane uyah wae kene uyah. Kak, kowe sing nyanyi neh. Aku tak beneri sing buri. Yo, Gajal. Yo saksikan ketek yang satu ini. Sluku
Aku yo mau ora tekan kok ya. Ya uang kok ya. Wah kok pas tiba pas kerikil lho. Heeh. Adine kok terus ki luwih parah to, Des? Apa? Malah ke wong ayan ngene iki. Ya wis, arane wong lanang wis Ora biasa. apa-apa. Gak apa-apa penting gayeng. Heeh. Lah iya. Saiki Apa? nyekel pedang. Nyekel pedang. Saiki gentine. Heeh. Ya, Ayo. ayo. Hah? Ini. Riko Ya. Barak. Riko. Riko Barak. Riko Hah? Ngono. Ya. Ya, nyoh cekel. Iki genugel jase teles ngono. Ayo, ayo ki nyekel pedang. Pedangmu dhewe wit bedhot. Ayo ke pedange, ayo miluke, barisane yuk. Ayo. Ayo. Yo. Ayo, beres beri. Ayo, asik malah wiri ayo. Ora oleh. Ya. Ya, awas, iki ganti iki. Ayo. Hah? Marep ini. Marep ke awak gua. Ya. Awak gua, ya. Iya, badan gua, iya. Dan saya sudah minum teh jedul 3. Kekere orang yang ngarep moto, iso nubles matane. Beres! Mundur! Beres orang. Beres mundur! Ayo, kandani roda. Ya. Yuk! Siap! Lagi. Baik, tentu barisan ingin semua yo. Tangannya ngono. Set. Ngono. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Hup. Apik iki mergane nggo iso sip apik. Kowe do gumun masyarakat kene. Iso kok muni mak syarat iku kudu mrongos sik. Dados angel. Kudu mrongos dadi men isu-isu ngono kae to. Nek di mantu kula paling kepenak Bu. Isu-isu sing di sawah gegeru sawah untune sret. Ayo, meneh. Janjar wis nyanyi, aku sing ngobrol, ayo. Marap Rendi, marap Rono. Marap Rene. Assalamualaikum warahmatullahi Solo kesenimpat senempal. Offset. Yo, ayo, beres itu berang. Ayo. Anak apa tiye, apa tiket na, apa tiye, apa tiket tu, apa titu, tut, apa tiye. Ya, ora. Ucapkan assalamualaikum di setiap malam pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum. Alhamdulillah wa barakatuh. Piye? Pasukan murah kompak kok. Kene joget dhewe wae. Mau disogok borong, mau tak uyuhi kabeh sang manut karo aku dadine Jina. Wah kok joget malah delok silit. Ya iya. Silitmu mabuk. Wis Yo. jangan pisah lah. Saya kira lagune wae. Ini. Wis balik. Ini balik ini. Wangel kanjanane wis. Padu rusak dadian. Iya. Ano? Yo. Ya wis. Tak lagoke sepisan lagune. Heeh. Jawab dhewe salto-salto meh. Heeh. Napa gatel lho? Sik to. Piye? Sik. Oh, remineng kowe. Sik. Mangane kentos. Endi semut apa? Oh, aku entelalen tekan mburi to, Des. Jawa men kan kowe. Kok nyokot ra ndak nyokot. Kok empuk. Oh, Tai. Ya.
Lagune Tambah kangen. Tambah kangen. Sepirang sane waktu biyen ucul dhewe langut terus eling kancane. Jaman Ayo kowe. Jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun senengan Yo telek. Yo. Hei. Mas. Ayo goyang. Kayak gini. Ayo. Awak arek kok ya. Tunggu kangen. Ayo. Lek lanang lek jangke arek. Ayo, Mbok. Andes komet. Iki ceritane aku mbok kon nglayani wong sak akeh mbene gek terus tok tinggal golek duit. Gek engko jatahku piro, Des? Mama niku kan ngoten. Piye? Jadi ngomong anake. Oh ngono. Nggih. Gek terus aku mbok pakakne lanang-lanang sak akeh ngene. Pripun mboten kuat napa? Ora le soal ora kuat lho, Jan. Apa? Apa? Ayo wis ngono. Ayo wis Gek aku mbok Ora sogok apa-apa. silek 5.000. Gusti Allah, Jan. Ah. Injih. Kudune iki mau iki sik do nyawer kok ya malah endi iki lho, Jan. Ora carane ngene aku gelem melu dadi ganong. Lah ya milu makku jeklet ya. Entuk apa, Des? Entuk piro, Des? Kene oleh sing abang lho wis sang lho. Oh iya, heeh kono telatene. Ya wis, tekan ngendi kira-kira gawake kerdos aku ya gelem, Des. Heeh. Aku ora oleh blas. Ah, wayahe
apa-apa. 10.000 rapopo. Sing penting ana gambare ya. Lek ijo. Ora ngawur, sak kecekele wis to. Ora aku samar nek andes kita kan kono gek dikapak-kapakno kono mau mbok de tante. Dan sak wae Ora apa-apa. Paling Anda sing berakot. rumangsane kaya. Ibu-ibu, bapak-bapak kados atos niku dereng jinak. Dereng vaksin barang kok ya. Mangke diberakot jenengan. Gusti Allah, nggih 5.000, 2.000, 10.000 ora apa-apa tak dongakno sik paring rejeki mugi-mugi pikantuk piwales ingkang langkung kathah. Amin. Rezekine tambah oke. Amin. Panjang umur. Amin. Sik durung kagungan garwa enggal-enggal pikantuk jodoh. Ingkang sampun kagungan garwa mugi-mugi tambah. Engko sik aku lho rampung lho, Pak. Tambah putrane maksudnya. Kok terus ngertine garwane mesti. Andes. Kuwi kok ana sego wungkus enek. Kon piye baleni? Leh mau prakteknya piye? Jajal nek aku ngono payu apa ora ya? Alhamdulillah. Ngerti mergane nek kowe kurang gizi, Ndes. Ampun, Den, niku mergane rada rabies. Alhamdulillah. Injih. Komet, aja kudolanane bocah engko sengeni mbokne. Angger bocahe nangis engko malah giduah kok malahan. Injih matur nuwun, pindah malih ingkang sampun paring bebingah, berkah barokah mugi-mugi ora lokak ning rezekine tambah kebak. Amin. Ojo galak-galak to, Des. Ojo galak-galak medeni bocah ke. Kancamu ki diurusi lho mesakno ning mburi dhewean. Komet, kamu kenapa sayangku? Oh ngejak belek. Nek ngerti, orang aku tak takon, sakjane kayak lencong kita lek apa to ya? Orang nek pitik ngono telek pitik, ana telek mentok ki berarti teleke mentok. Oh lencong, ora lencong ki kewane kaya ngapa? Kaya lencong, kayak kaya ngapa wujude lho Kak Anggrek. Iki mesti dikai karo Andes. Matur suwun ingkang sampun paring bebingah wonten ing pojok kidul wetan ya Mas. Aku bingung ning kene. Hah? Kok iso? Lah gek rupamu karo malinge gek tetep apik rupamu lho, Des. Injih. Menika badhepun lajengaken diseni sik ya Mas Kusdi, sinambi nenggo Mas Andes kalian Mas Komet mupeng iki sajake kok ya awake dhewe ditinggal ngepet. Ora apa-apa niku mboten kaya wong enter dasare niku pun edan Bu, Pak. Matur suwun. Nggih. Mas Andes, Mas Komet pun lajengaken anggenipun ngepet. Sumangga jarane ca diteruske. Piye ngapa napa? Rezeki, entuk apa, Des? Hah? Roti. Lah kuwi cangkeme muni R. Injih, terima kasih adik-adik ya. Mangke nyuwun
kali bapak ibu malah nggih nyawer sindene ngoten. Injih. Sumangga to. Iyo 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 iyo. Ayo Des, jaluki mrongos meneh kae Des. Iyo iyo iyo. Ya. Yuk, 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 yuk. Tepuk tangan untuk Komet Bujang Garangnya. Yuk, yuk, yuk. Hea, hea. Hoa, hoa, hoa. Ho, oi. Eling boyok tuwa. Ya. Piye, Met? Aman? Lah piye to? Alon-alon wae jadilan niku gak enek BPJS e. Sembarangan. Wah didemoki kono ya gelem ae iki lho Jan. Mergane Mas Andes kuwi nyenengke, kepingine disanding terus karo Mas Andes. Ora sik kon salto iki Komet. Kayak mengko jarene Andes wis paling karo aku. Jare pembagiane 30-70. Andes mengko sik 30, Komet 70 mergane gelem salto. Salto meneh, salto meneh. 70 kok kudune ya gelem salto. Sapa? 70 tenan. Engko sik 50 aku. Ayo wis ayo ora apa-apa, engko tak kek nongol namu. Lho wis dikancani Mas e. Oh iya. Iya oh. Oh iya, oh. Lo. Lato. Hop sik. Ora. Samiri. Des, iki konsepnya saweran iki dadi sik jenenge rezeki ku ora kudu duit. Ora kudu duit, roti ya oleh. Dikai jendal. Ora apa-apa sapa ngerti sesuk dikai sak kebone. Untung-untungmu ora katut. Sarimi ku ya rezeki alhamdulillah. Kisah tuh. Bagianmu aku wis ping 10. Kowe berarti pe 20. Kae wis arep dikancani balane kae. Nah, to. Lah piye? Koyo lah. Yo, saltone. Iya. Hah? Kancamu kayak ono. Ben padha untune diganjel roti. Yo, tunjukkan kemualuanmu. Sik cetha. Aksimu ngono lho. Aksimu. Yo. Mergane aksine. Lah mangan jendal lah. Yo, tepuk tangan. Andes. Ya, ho. Tumbeni sik, Des. Aku samar ya, Des. Oh. Ae. Oh. Ae. Oh. Ya. Ya, orang metu. Sakno orang metu. Gone Komet mak krit. Hea. Hoe. Ho. Aja medeni bocah nek. Hea. Oh ya. Lo. Andes. Yo. Oh. Ya. Ya.
Untune to, Bot. Yo, salto nek aku ping 50 wae kok. Yo. Tunjukkan. Yo, kemampuanmu. Oke. Alon. Koyok tua. Adik, jangan. Malah udu-udu udel barang yo. Lah iya. Kowe aja tiru kok. Yo. Ho iya. Iya ho iya. Os. Malah kayak manuk kuntul. Iya, ho iya. Loh. He a. Os. Ho. Matur nuwun. Piye? Oleh duit to? Kenapa? Oh. Piye? Kowe iki 200. Kok titikan ket mau ki apa to? Apa? Ngawur. Iya saja eten iya kok. Lah ket mau kok titikan ae lho Jan. Heeh. Iya. Dadi. A. Yo, angkat. A. Ho.
ampun. Lagune iki mawon ah. Tembang Cepoko. Inggih, menika wonten awala, Mas. Saking Mbah Pung. Nggih, saking Mbah Senen, Banaran, nggih ngersakaken lagon. Menika sampun wonten tindihipun. Lupa janjinya. Lupa janjinya, Mas. Inggih, katuraken matur nuwun, Mbah Senen nggih. Mugi rezeki tambah lancar, amin ya robbal alamin. Ora lokak saya kebak. Ora lokak tan saya kebak, langsung kemawon dipun pinangkani, Mas. Sumangga. Lali janjine.
kosong luwung sowarane kendang yang ketipu imbang kunang pendek imbali imbalan Bali yo. Oh. Oh iya. Ini lagunya lagu lama ya tuan dari Jakarta saya bernyanyi ya tuan memang sengaja untuk menghibur menghibur hati yang duka. Habiskan. Yo. Habiskan. Oh,